iki sak pelajaran iki. Panjenengan ora duwe ilmu iki, ibadahmu padha karo ibadah Abu Jahal. Terjemahannya ngeten terjemahannya. Tidak sama orang yang memberi minum orang yang haji dan sebagainya, kurang lebih ingat setelah diri ya. Orang yang memberi minum orang yang haji, sing ini pembahasannya semua ritual haji diganti dengan syariat Islam. Pembahasan yang saat ini sesuatu lo tulis yang disebabkan atau dihasilkan gara-gara Ka'bah. Oke, kok jelas nih ini. Ngeten. Sing kula kotak ini ya. Dadi wong-wong kafir Abu Jahal, Abu Sofyan, niki wong-wong sing ngurusi Ka'bah. Orang-orang yang ngurusi Ka'bah. Salah satu tugasnya wong sing ngurusi Ka'bah niku menjamu, memfasilitasi jamaah haji. Jadi haji niku ibadah kuno, sebelum Islam mun wonten haji. Paham ya iso bayangne ya. Kudu iso bayangne wong iki cerita ora iso bayangne ora paham. Abu Jahal, Abu Sofyan, Abu Lahab niku tiang-tiang sing ngurusi Ka'bah. Paham iki? Tugasnya niku ya ngopeni wong-wong haji, panitia haji. Terus saat ini orang yang beriman, orang sing iman niku sinten? Wong-wong Islam. Zaman niku Rasulullah, Sayyidina Ali. Pun terjemahane padha apa ora wong telu iki karo wong loro iki. Jawabane Allah jelas ora padha. Tetep luwih apik iki timbangan iki. Pun paham? Nggih, iki terjemahan. Sakniki pelajaran. Jenenge ngaji tafsir ngeten. Pelajaran. Paham kan nggih? Sakniki pelajaran. Yang tasawuf ngendikan ngeten. Yang tasawuf rugi banget wong sing iman tanpa ikhlas. Niki rumusnya. Jadi kalau ketika kula jelasne pelajaran, maka sudah keluar dari konteks ayat. Pun paham? Niki rumusnya. Dipendhetne dugi mriki. Sesuatu yang dihasilkan gara-gara Ka'bah. Ka'bah kula bunderi. Kula tarik mandap tempat suci orang berpengaruh utawa tokoh. Dua hal ini pasti menghasilkan konsep ekonomi. Perhatikan. Tempat-tempat suci orang-orang berpengaruh. Rasa dadoh contohnya Ka'bah. Ini kan Ka'bah, kita tarik kepada kondisi kekinian. Maksudnya ngaji Quran orang ditarik kepada kekinian ya hanya sekedar sejarah toh. Tempat suci, contoh, betul saja toh Borobudur. Ada perputaran ekonomi betul? Paham? Bahasan ulama, Mbah Yazudi, Mbah Tegasari, orang-orang berpengaruh.
dadekne konsep-konsep ekonomi. Tegalsari bakul kopi kados ngoten nggih ta? Nah, orang-orang yang dekat dengan tempat-tempat suci dan orang yang dekat dengan orang-orang yang berpengaruh, hati-hati, tanpa ikhlas rugi. Ini pelajaran. Nomor kali, nomor 1, nomor 2. Kehormatan Ka'bah. Kehormatan Ka'bah. 1. Tempat suci. Orang berpengaruh utawa tokoh. Kehormatan Ka'bah tergantung keimanan. Sinaune ngeten. Dadi niki ayate, niki pelajarane. Dadi ngisore sing biru pelajarane, sing dhuwur ayate. Paham nggih? Nggih. Dadi Ka'bah sing terhormat kaya ngono, musuh Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab hanya sebagai destinasi tempat tujuan mencari ekonomi. Lek dibanding karo Kanjeng Nabi ya kadoan. Kanjeng Nabi ndelok suatu tempat untuk menuju kepada Allah. Makanya jenengan mungkin haji, umrah, ndelok Ka'bah itu ya sebagai tempat untuk wasilah kepada Allah. Maka jenengan haji, umrah itu cukup kangge nggugurne rukun Islam, selesai. Tinggal ngurip-uripi agamane Gusti Allah. Lek jenengan terlalu mengkultuskan Ka'bah, terlalu mengkultuskan Raudhah, ya ora beda timbangane Abu Jahal, Abu Lahab. Oke, kehormatan Ka'bah, tempat suci, tokoh. Kami majelis taklim, dekat dengan kiai. Hati-hati, tanpa ikhlas rugi, ora eneng apa-apane. Neng eneng-enengi omong dadi ujubmu, dadi sombongmu. Ngaji ngeten iki tanpa enenge ikhlas ya eneng apa-apane kowe. Ya mung dilem karo wong sregep ngaji ngono. Betul? Abu Jahal takorope ning pangeran pol. Iki kafe pol. Bendina nunggoni Ka'bah, bendina uripe kali Ka'bah. Jenengan bendina ngaji kali kula. Tapi orang-orang ikhlasnya ten mriku, mboten wonten imane ten mriku. Lah niki sing ngerti atine jenengan dhewe-dhewe. Kowe teko ngaji gemes-gemes mriki niku napa? Niku sing ngerti atine dhewe-dhewe lho. Jadi dekat dengan tempat-tempat terhormat niku ora malah nyelamet nih, malah mede. Lah hatimu ora resik kan. Mulai teko Dendi, teko rene mergo sungkan kali kula. Pak Mariono mergo sungkan kali kula. Mas Min mergo sungkan kali kula, mergo sering tak parani mosok ra marani pengajian kula. Mbak Mudin mergo sungkan besan kula. Ya iki sing ngerti atimu dhewe-dhewe. Cedak karo tempat-tempat terhormat lek atimu gak resik petaka dadine. Paham iki? Den makanya wong tasawuf ngendikan rugi banget uang iman tanpa ikhlas. Jadi aja dipikir dadi putune bahasan ulama gampang, menak, ngopeni pesantren menak, cedak karo nggon-nggon terhormat kuwi luwih medeni timbangane sing adoh teko nggon-nggon sing terhormat. Maka ayatnya ngendikane piye nu diwaca ayat 19. Jemane wae ayat 19. Apakah orang-orang yang memberi minum kepada orang-orang yang mengerjakan haji dan mengurus Masjidil Haram kami samakan tidak? Kami samakan dengan orang-orang yang serta berjihad di jalan Allah. Mereka tidak sama di sisi Allah. Allah tidak memberi rezeki kepada orang-orang zalim. Ya, bon nggih. Ora padha. Dadi sing ngaji niat ngaji tenan karo sing ngaji niat mergo sak liyane ngaji niku sing pirsa jenengan dhewe. Maka ayat niki wonten salah setunggal riwayat percakapane Sayyid Abbas
paling Kanjeng Nabi dengan Sayyidina Ali. Jadi ketika Sayyid Abbas niku ditahan, perang Badar niku ditahan, ten mriku dipelosoro karo wong Islam. Terus Sayyid Abbas ngendikan, isih zamane dereng mlebet Islam. Sayyid Abbas niki kagungan putra namanya Ibnu Abbas. Walah ya, kowe iki leh mulosoro aku kok nemen-men. Kaya aku iki wong rene api-api iblis. Sayyidina Ali ngendikan, "Lah apikmu ki ning ndi? Kowe wong kafir apa ning api iblis?" Ibnu Abbas jawab, "Ya mosok to lili aku rene api iblis. Minimal aku sak kanca-kancaku ki wong sing dipilih karo Gusti Allah ngopeni Ka'bah." Allah nurunke ayat niki. Ngopeni Ka'bah tok niku mboten cukup tanpa enenge entah-entah monggo gul-gulan tok. Cedak kali kiai, cedak kali kula niku ora cukup tanpa enenge iman utawa ikhlas. Entah-entah monggo gul-gulan tok. Aku lho cedak karo Mbah Yezudi, aku cedak karo bahasan ulama, emang gul-gulan tok. Maka tasawuf ngendikan rugi banget wong iman tanpa ikhlas. Nggih. Akhirnya jadi kasta-kasta ini cerita Ka'bah nih. Kastane nopo? Orang yang ngurusi Ka'bah ini ujube itu orang yang terhormat. Orang yang tidak ngurusi Ka'bah itu orang yang hina. Nah kebetulan Rasulullah kali Sayyidina Ali ini mboten ngurusi Ka'bah. Maka ketika Rasulullah diusir, Sayyidina Ali ini diprovokasi kali pali-pali Kanjeng Nabi, ya pali-pali Sayyidina Ali. Delon to li, setelah Muhammad ki wong sing terhormat, kudune Muhammad kepilih ngurusi. Buktine Muhammad ora kepilih. Berarti tetap aku lan pali-palimu iki sing wong luwih terhormat timbangane Muhammad. Mbok wis meh melok agamane Muhammad. Ku diprovokasi terus Sayyidina Ali. Ya karena delok Ka'bah niki sebagai sesuatu yang terhormat tanpa onone iman. Wah niki cekelitan. Pun to cedak wong penting, cedak kota suci, tempat-tempat yang disucikan pun niku mesti wonten perputaran ekonomi sing gampang. Ya minimal bakul panggang ini kan laris lah, gara-gara ide ngaji ini mboten. Berapa slametan. Kan ngoten mikirnya sederhana tau. Ngaji mulai dulu Tawangrejo mriki meh 5 dina apa petang. Minimal gorengan kopi kan perputarannya apa? Sehat toh. Bandingnya kalau sadurunge ngaji kan mboten wonten. Nah, ini sing dimaksud setiap adanya kota suci dan orang-orang yang berpengaruh itu menghasilkan konsep-konsep ora resik atimu golekanmu ngene kene tok. Konsep ekonomi niku napa? Dunya. Sing mbok golek itu sesuatu yang terjadi sebelum kematianmu. Ora oleh apa-apa ibadah. Kan kula pun jelasne konsep dunya menurut Imam Ghazali sesuatu yang sebelum mati. Apapun yang sebelum mati niku jenenge dunya. Kowe wiridan ben rezeki akeh jenenge ya kubut dunya. Nah kowe ngaji ngeten iki urusanmu karo donya. Lah pun niku sing ngerti atine dhewe kalau men saged. Kok ketoke mendino sregep ngaji lah atimu niku nyulayani niki sapa sing ngerti? Kan tetep Allah piyambak to. Mari hati-hati, lembute ati niku kados ngoten niku. Lembute ati kados ngoten niku. Mane wong berlomba-lomba, sakniki jenengan tak dudoi sitok. Jenengan ora tau mikir, mergo jenengan ora tau sinau sejarah. Nabi Isa niku lair teng pundi? Jabar. Hah? Palestina. Sakniki kula takon. Kota sucine wong Kristen niku pundi? Hah? Alah, kota sucinya orang Kristen sakniki Roma. Yerusalem dari kota suci ini wong Yahudi kali wong Islam. Vatikan sing wonten Paulus ini. Dasar apa? Dasar apa Kristen kok gawe kota suci ning Roma? Wong lahir Isa mawon dan ya karena ini dia mencari ini.
Mergo lek dhek tetep ning Palestina gak oleh bagian. Buktine saiki Palestina wis dikup karo PBB, tidak ada yang memiliki baik Israel maupun Palestina. Jadi itu memang miliknya dunia. Warisan budaya dunia. Jadi ora sing duweni. Kalaupun eneng parkir, eneng kota amal mlebu ning kono, duweke mlebune ten ngendi? Ten PBB, mboten ten Palestina, mboten ten Israel. Lah wong Kristen mo, wong Kristen gawe kota suci dhewe sinten ngendi? Vatikan, ten Roma. Wonten mriki pun macam-macam ketika ada misa, ketika ada Natal. Sugih saged nguripi AS Roman. Duwe sapa? Francesco Totti. Abalane lho. Borobudur, sugih sampai saat ini. Nah, setiap kota suci dan orang-orang berpengaruh itu menghasilkan konsep ekonomi dunia. Panjenengan hati-hati tenan iki. Ngaji ke sami mawon, ngaji lah tempat suci toh. Min raudhatil jannah. Kowe cedak-cedak karo tempat suci tanpa ikhlas ning atimu malah bunjut jenengan. Maka wong tasawuf ngendikan rugi banget. Ini pelajaran penting. Lan jenengan sowan Ka'bah niku paling dhuwur nggih, sesuai dengan konteks ayat. Jenengan sowan Ka'bah tanpa ilmu sing kula jelas ning bengi niki ora urung ibadahmu persis ibadah Abu Jahal sak koncone. Delok Ka'bah itu sesuatu tempat yang terhormat, sesuatu tempat yang suci, tapi ora ana iman sing ning kono. Pokoknya jenengan golek lafat-lafat dikire haji umroh niku mboten wonten sing njaluk, Pak. Sedoyo namung ketauhidan. Labbaik Allah, ya Allah kula menuhi panggilanmu. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak, labbaik la kabeh ning jenengan. Dadi kuwabe ning jenengan, ora ono njaluke. Mergo Kanjeng Nabi wis pirsa mongko gawe ritual haji kados ngoten. Pun paham nggih? Yakin. Sregep ngaji kudu dibarengi karo ilmu tasawuf sing jero. Lah wingi kan kowe ngaji ben ngerti hukum, ngaji ben ngerti carane wudu, ngaji ben ngerti carane salat. Lah saiki pun dunggane niku kabeh wis ditinggal. Kabeh mung golek ridhone Allah, kabeh mung golek ridhone Pangeran. Maka lek paham ilmu niku ya urusannya mesti kalih. Betul. Mana contoh sederhana tiang fikih kalih tiang tasawuf ngeten. Niki urusan dunya nggih. Panjenengan ngerti lek ngaji atine gak resik-resik bahayane ten mriku. Wonten ten bab fikih niku. Niki sering kula contone dhumateng panjenengan. Wonten ten bab fikih niku bab masalah talak. Pegatan tiang lek atine ora resik urusane karo donya. Maka ketika dhek ngaji fikih bab talak dhek mau ngerti talak kuwi contone ya kowe tak pegat, kowe tak oleh ning omahe wong tuamu kuwi wong paham. Terus kok masa idahe sakmene wulan. Tapi dhek tomat ora tau mikir seumpama kowe ditakdir wong sing pegatan. Dalam wong tasawuf ketika dia diajari ilmu fikih bab talak, dia mesti langsung nangis. Wedi mbok menawa talak iki jatuh takdirnya kepada saya. Paham maksud kula? Lah jenengan sing ati-ati donya, awake dhewe sing ati-ati donya, ilmu fikih ngeten iki digul-gulan. Diulang ngeten iki gul-gulan ki carane sampai paham. Tapi pelajaran-pelajaran di belakangnya ora sampai nyentok hati blas. Benar? Makanya bahaya. Kan kudune ati diresiki, akeh dileboni ilmu-ilmu kados ngeten iki. Nah ini kalih melampah, kalih dibarengi, kalih bolak-balik muhasabah, evaluasi. Tak korup terus ning Gusti Allah, medeni ngeten iki, Pak. Mane sesuatu terus ulama-ulama tasawuf dan kitab Ihya ngendikan. Kowe lek pengen ora riya ikhlas niku lawane riya. Kowe lek pengen ora riya utawa kowe pengen iso zuhud niku ditinggane sarana-sarana sing nyebabne kowe ora ikhlas. Apa sarana sing nyebabne kowe ora ikhlas? Nah niku terus digoleki. Terus niku mulai ditinggal. Latihan.
Contoh paling gampang, aku ngaji kuwi pengen oleh kopi. Nggawa kopi dhewe kok omah. Niku carane supaya mboten riya. Pun paham maksudnya ini? Lah mboten, nggih dadekne konsep-konsep ekonomi ngeten iki. Mulai dadi wong wah-wahan, paham ilmu iki, paham ilmu iki, ngerti ilmu iki. Wong sing akeh ilmune dadi wong sing terhormat, akhire wong darak terus ra iso lingku. Padahal wong tambah ngaji kudune tambah lingku. Ini karena efek dari dekat dengan tempat-tempat yang terhormat. Tanpa ono ning iman lan ikhlas ning atine panjenengan dadine malah rusak. Mengko wong tambah ngaji niku tambah rusak, ora tambah lingku. Medeni nggih. Nek ngoten bangun Gus ngaji niku apa? Mboten sapengen napa-napa wis muga-muga bener ya kaya lek iya wis teko duduk ora paham apa-apa ya ora tau nulis ora tau apa HP ora duwe. Muga-muga bener ngono wis golek ridhone pangeran. Bahwa mulai paham ngeten-ngeten iki ora tau njaluk ora tau sinau disinaono ya ora paham. Yo jujur diparingi paham ngeten iki. Niku ilmune pangeran. Kitab sak ngono bane terus kula paham kabeh niku ora diparingi ilmu pangeran apa sak. Nggih. Pokoknya kalau pulau ini mantu cedak karo kiai dari puture bahasan ulama tanpa ikhlas bahaya mesti tentu petiti kan lho. Pulau ora petiti dicap wong ning jaba petiti dari mantu kiai rong dino wis mlinti sak karepe. Sing meneh sing ngerti ati ku. Bahaya, saya suka. Ini pelajaran. Lha konsep ekonomi wis urusan donya niki mesti dadi rame, mesti dadi geger. Jangan baca pirsa. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Raja Abraha niku nyerang Ka'bah mergo napa? Mergo konsep ekonomi. Kok enak wong Mekah, ben taun diparani wong pesen niku perputaran ekonomi ne. Akhirnya Abraha nggawe Ka'bah dhewe, Ka'bah wong Islam sing teng Mekah niku arep dihancur ning kali Abraha. Sing alam taro niku. Panjenengan kok nggih ngoten pun to, makane kula matur bolak-balik. Beda kelasnya jauh kula kali jenengan. Kula kali jenengan lho dereng kali wali-waline Allah. Maka ketika ada problematika dengan jamaah kita, itu mesti geger. Kalau hubungi Mbak Yayan sorry geger. Kula dilokne wong jenengan ora trimo. Mergo wis urusan konsep ekonomi mesti geger ngono. Kok kiai kok dilokne. Beda mek Kanjeng Nabi pun mboten. Sayyidina Ali geger, Umar geger, ya Kanjeng Nabi ya ora. Mergo beda urusan konsep. Mergo cedak kali tiang-tiang penting. Paham ya, mriki nggih, hati. Ya Abraha niku pengen ngancurne Ka'bah sampai dadi alam taro, diabadikan dadi tahun gajah. Ini mau mergo konsep ekonomi iki. Kok enak wong Ka'bah, wong Mekah iki ora tau kerja soro-soro men tahun diparani. Karena pusat perdagangan pada waktu itu di Sam. Wong lek pengen iso mangan kudu ning Sam, ning Palestina. Dadi kudu metu bakulan ning Sam mulai lagi oleh duit. Lah wong Mekah ora men tahun diparani, iya. Duit ning kono wis cemepak mergo apa yang didol ning kono akhirnya terjadi perputaran ekonomi. Tunjukan nggih pirsa piyambak bagaimana Abu Jahal mengemas Ka'bah. Wong sing pengen sowan Ka'bah kudu mbeleh kewan. Kewannya yang harus yang terbaik. Ini hati-hati. Ini pelajaran yang paling penting, makanya rada suwi dhewe. Nah ini sing nomor 3. Sing nomor 3 kados sing kula terangne ten bab pukul iki. Nggih. Ketika Fathul Mekah tahun 8 Hijriah, maka seluruh kegiatan yang berhubungan dengan Ka'bah diganti dengan syariat Islam. Lo cerita dia sekedap. Dados riyen tiang badhe sowan Ka'bah. Niku kali Abu Jahal, kali sak kroni-kroni niku wonten persyaratan.
Jadi harus sowan Ka'bah niku kudu untane sing terbaik. Terus kok kupinge kudu diugel. Supados napa unta niku mengki lek didol ora payu. Kupinge kudu ditugel, terus untane ora oleh ditumpaki. Ben untane tetep orisinil ngono. Lek wis ditumpaki kan minimal untane kesel, untane dagingnya ora seger, wis diitung kabeh Abu Jahal. Lah ketika Islam datang, Fathul Mekah, semua diganti dengan syariat Islam. Maka Islam tetap dikenal dengan istilah hadyu. Lah hadyu niki Bune dhewe terkenal dengan istilah dam. Paham? Begini kalem-kalem. Istilah dam. Dadi wong niku sakjane ngeten, Mbah. Ini rumah tenan iki. Muga iki nutut papane. Jadi tradisi haji sadurung Islam ini sebelum Islam, tradisi haji sebelum Islam datang, niki mengajarkan manusia untuk seneng sedekah. Mergo dudu Islam jenenge berbagi ngono. Mergo sing kula critakne wae, wong haji kudu nggawa hewan persembahan. Pun paham nggih? Lah, hewan persembahan itu terus dikekne Abu Jahal tak kanca-kancane. Akhire ning kono mayoran mangan-mangan. Oh, tradisi mangan-mangan itu tradisi kuno. Lah, Abu Jahal, Abu Lahab, sak tomak-tomak tiyang ora mungkin toh panganan sak menumbare dhek entek. Sisa dari makanan yang mereka makan itu diweh-wehne ning wong-wong fakir miskin sekitar Mekah. Paham? Akhirnya wong fakir, wong miskin sekitar Mekah itu tetap bagian manfaat. Lah Islam datang, Islam datang semua diganti dengan cara Islam, maka Islam jadi tersangka. Islam jadi tersangka. Akhirnya Islam tetap haji nih diterus nih, hadyu nih diganti gawe dami. Maka zaman Kanjeng Nabi haji niku sakjane ngeten, Pak. Jenengan niku mbuh nglanggar utawa gak nglanggar, kuwi tetep kudune nyerahne hewan kanggo Ka'bah. Kanggo sedekah tiang-tiang mriku. Lah lek Islam mboten ndamel cara hadyu, mboten ndamel cara dam utawa denda, maka Islam mesti tersangka. Piye-piye enak zamane Abu Jahal biyen, raketang sedina utawa rong dina pisan tetep mangan daging. Amboso Ka'bah di rumah karo Muhammad sakniki ade ora tau mangan daging. Maka pelajarane niki kanggo wong tawang rejo. Pelajarane ketika menghilangkan kekafiran ini jangan dihilangkan semuanya, terutama yang berhubungan dengan kemanusiaan. Contoh kayak putrane Mbah Puko Dewi ngono. Dhek rabi cukup ngundang kiwa tengen. Mergo tradisi-tradisi kraton jarene syirik, mboten-mboten hadise kan mboten. Lah niku akhirnya menghilangkan semuanya termasuk dalam urusan kemanusiaan. Sing ora cocok tinggalno, tapi urusan kemanusiaannya terusno. Kan kula sering matur, lah lek wong fasik wae lek mantu telung dina telung bengi iso nyenengne masyarakat sekitar, kok wong Islam duwe gawe mantu kok ora iso nyenengne masyarakat. Minimal wong fasik lek mantu telung dina niku tanggane mesti rada masak lho. Mergo dhek oleh ater-ateran teko tanggane. Lah bareng putrane Mbak Puko sing jarene wong Islam, rabi kok mung lunggone wong sak RT jebel kosong. Maka unsur kemanusiaannya menjadi hilang. Lah nek ora seneng sesajen, aja dilangi sesajene. Sesajene tetep ning diganti sedekah. Mergo bar sedekah mesti mangan. Jadi unsur kemanusiaannya coba ilangi. Jadi wong-wong berpengaruh ngeten iki ngedol agama aja mbiyen, Pak. Kiai-kiai sakniki ngedol agama ya pirang-pirang. Pun jenengan sakniki sowan kiai lek ora nggawa apa-apa lek tetep iku.
Kaya kula kaya Mbah Judi pemora dadi putune bahasan ulama apa jenengan sowan nang gowo-gowo. Kan ngoten. Makanya kaya kula barang tanpa ikhlas itu kan entek. Soalnya dadi putune bahasan ulama tanpa ikhlas entek. Urusannya mau karek donya tok. Kalau ngaji ngeten ae urunan sak pertemuan 10.000 nggih ngoten kula. Bapak ora pengen rohmu tak sambune karo bahasan ulama. Entar 10.000 kan tanggung untal dhewe to. Ayo. Lah jenengan mbo nek kula jelas tak toto tenan ikhlasku. Kamu petika-petiti mantune Mbah Judi ngene kaya digdaya aja wingi-wingi aku. Jaman ngaji ten duyung. Wah, aku putune wali. Gelem ngaji ning kono sak ngajian 500.000 tak tekani. Ora mboten kula nggih ngaji ale Kiai Sanes ini, Kiai Sanes e pun duwe nasab kaya aku. Ya gul-gulan ta lho. Nah, ketika mau menghilangkan konsep-konsep ekonomi ngono kuwi, aja diilangne kabeh sing urusane karo kemanusiaan. Sowan kiai ini tetep nggawa ning niate ganti dadi ngurip-ngurip agamane Gusti Allah. Mergo lek dikasih kiai tetep santri melok bagian. Mikire wis teko kono. Lah ora, akhirnya terjadi transaksional, apa cedak kiai kayak rokok, engko ben ngene, engko ben ngene ben wis semuanya wis donya kabeh. Bahaya to. Ini pun kalau jelasnya bolak-balik. Hati-hati tenan. Pokoke cedak ngeten iki pun hati-hati. Karena kayak Dedit barang paling gampang cedak alih kula. Sesuk ngaji ning Duyung, ya Guse rokoknya saya ganti ora LA. LA-ne mentol kan ben gede kan iso ae deh. Gampang lho cedak kiai cedak wong penting itu gampang. Hati tenan iki pokoknya. Dadi wonten 3 nggih pelajarane 15 sampai 20. Zam-zam ya ngoten, tenafian ku dingendikane. Pokoke lek kowe urusane karo ekonomi mesti dadi rapi, mesti dadi geger. Dadi zam-zam niku riyen critane kathah tiyang sing iri. Dadi suku-suku kaya suku Kuzaa, suku Bakar niku riyen niku iri kalih keturunane Quraisy sinten Mekah. Kok enak ben taun diparani wong oleh duit. Terus bakulan banyu, zam-zam kan didol. Akhirnya kalih suku-suku di sekitar Ka'bah sumur zam-zam itu disumpet. Akhirnya sumur zam-zam itu mboten metah. Akhirnya Abdul Muthalib simbahe Kanjeng Nabi niku dalu ngipi. Maka Abdul Muthalib niku digelari wong sing nemokne sumur zam-zam. Abdul Muthalib ngipi sumur zam-zam sing disumpet bagian kono. Akhirnya digerongi terus metah sampai sakniki. Jadi sak sampune Siti Hajar tiyang sing nemokne zam-zam niku Abdul Muthalib. Iki gara-gara iren-iren ngeten iki. Ponto, jenengan dereng pirsa napa? Yoba jenenge masaya-masaya sing pun disumarekne sing pun suwe-suwe. Sampai saat ini jenengan pirsa. Pun di Tegasari wonten pondok. Sewulan boten wonten pondok. Mergo napa? Mergo egone gede-gede ngoten lho. Rumangsa turune Mbah Tegasari sing luwih tuwa, rumangsa turune Mbah Sewulan sing luwih tuwa. Emang entek-entekan luwih tuwa akhirnya orang gawe peradaban. Mana sampai saat ini pundi? Tinggalane wali sing wonten pesantren ini pundi? Paling kantun derajat, Lamongan niku mawon sing nyekel wis ditunduri ae. Niku wis wong liya. Kalijogo kondange kados ngoten wonten mboten pesantren iki. Jenengan cek ten makame mriku wonten mboten. Lha mung royokan kotak amal wonten niku. Panjenengan cek jenengan urip teng Tegasari seminggu nyala ngerti. Bagaimana ruwete ngatur parkir niku. Niku royokan, Pak. Terus niku malam 17 napa? Digawe kegiatan iktikaf berjamaah. Parkirnya rame, makam wis kabeh duwe. Lalu rene ceritane takran iktikaf jamaah. Terus parkirnya dipoto mboten wonten. Jenengan tahu parkir yang takran ditarik tahu. Jenengan dolan teng Sewulan, jenengan dolan teng Tegasari, teng makame wali-wali. Jenengan ziarah wali niku biasa parkir bayar mboten? Wah, akhirnya duriyae mung royokan iku, Pak.
Nah niku sing gede-gede sing ketok-ketok, sing lembut-lembut ngeten iki. Majelis-majelis taklim, sowan ten Mbah Yai Judi, ini atine ditonton tenan. Jenengan mboten napa atine srene apa-apane. Bendina ngaji kalih kula tetep ora oleh apa-apa. Mergo urusanmu tanpa ikhlas. Iman toh, makanya rugi banget uang iman tanpa ikhlas. Ya kalau kula kurang menggawean Pak. Mulang ngaji jenengan gemes-gemes ngene. Mun ning omahe, wong kula ngeten iki wis mulai aktif bar dhuwur ngaji. Bar ngasar ngaji, bar subuh ngaji, bar magrib sing ngaji. Bar isya sing ngaji ten mriki. Apa kesel, ora menak ning omah. Ya toh? Kalau ora ono ikhlas ning jero atimu rugi banget. Senajan iki min raudhatil jannah, setengah saking tamane swarga niku nggih majelis ngilmu. Tapi panggonan terhormat niki ora bakal dadi apa-apa tanpa elinge ikhlas. Ya dadi niku gul-gulan ngeten iki lho. Seminggu ngaji terus-terusan ora dapuranmu Jawa apa. Anu sing ngoten. Ane wong ngomong fikih kok bener-bener dhewe. Senengane wong engkel-engkelan dadi oleh teko kula niku ora dienggo ngelembutne atimu, ora dienggo ngemesne atimu ning oleh teko kula mbok nggo mujadalah ning jaba kono ngono. Dengan bahaya toh. Ya dengan bar oleh teko kula ngeten iki, terus sesuk ning warung jaduman. Lah aku ora raimu kuwi kan, terus atimu iki kan beda ya Pak, lagi sing ngerti kan gue tau, wah medeni banget tadi. Iya betul Pak. Lah aku kalau wis ora iso ngecek sing ngono kuwi kalau wis ora iso ngecek. Contoh kalau sering negur Mas Aceng zaman semono. Wong taat ku sementing ora maksiat. Luatre mung ngarep omahe lak langgar. Ora melok ibadah ceng, sebenarnya kalau ora maksiat, dapurmu ibadah apa bener-bener dhewe. Ya kowe ngomong ngono iki bener ning atimu iki lho sing angel dijogo. Ki mboten. Oleh teko aku, kulaan teko aku mbodol ning yo. Tanpa ikhlas dadi rusak ngoten niku. Ora tambah dadi wong apik, tambah dadi rusak. Itu bahaya, saya itu bahaya. Cedak nggon-nggon terhormat ini ora tambah nyelamet nih, tambah bahaya. Pun pinter ngilmu sing jenengan kulaan ten kula ten jenengan kula njogo. Ya luar biasa medeni ini lho. Terus petita-petiti. Terus paling-paling dicap wong alim. Yo paham yang ngono kuwi. Wong guru olahraga kok paham ngono kuwi. Aku kan ngono to. Yo bahaya, Bro. Yakin tenan. Pendidikan jasmani dan rohani. Ya iya. Bisa. Awal pun ngaji itu jogo lesan kan upaya lho Pak. Angel cek. Mana ciri wong alim jogo konstruksi keilmuan ngeten iki. Dadi ngeten lho nggih. Wong alim niku tetep jaga konstruksi keilmuan, sing sunah tetep dicekeli sunah. Tapi jenengan mboten sah. Jadi wong alim niku ngibadahi akeh, ngibadahi kabeh sareng ilmu. Terus posisi kedua dia menjaga konstruksi keilmuan sing sunah-sunah wajib-wajib. Lah jenengan kan ora, jenengan ngibadahi sithik ya sithik kowe istiqomahno ngono, aja melo-melo wong alim. Lah wong alim duwe tugas dhewe menjaga konstruksi ilmu. Jadi kowe iki rasa ngenyak-ngenyak nggon-nggon liyane. Tapi kowe kabeh ya ora iso dikurungi. Lek atimu pas diulang ini ya ora resik ngoten. Niku bahayane. Dadi metu teko majelis ngeten iki ning jaba terus petita-petiti ra karu-karuan. Aduh, ya aku ya tadi. Enek wong ngomong fikih iki ya Jawa apa iki. Juga boleh dilihat tolak ini juga barang anak muslimin kapler. Tenan bahaya tenan. Kangge nopo to? Ilmu-ilmu ngeten iki kangge nopo? Kangge nopo ilmu ngeten? Kalau caosis tunggal, tak dudoi barokah wong atas.
Kula pun nate jelasin niki ten jenengan. Tak dudoi barokah wong ikhlas. Makane jenengan latihan wong ikhlas. Jadi ten niki makna gandule ten pondok niku. Ora ana maujud kang wajib disembah kejaba Allah. Niki makna dugi la ilaha. La iku ora ana, ilaha iku maujud illa kejaba mung kang wajib disembah kejaba mung Allah. Perhatikan. Kalimat niki salah. Salah tapi barokah wong ikhlas. Sampai saat ini sik tinggu kalimat. Ngendikan Imam Sanusi, salah ten pundi? Ten Umul Baroin. Ora ana maujud kang wajib disembah. Berarti nek enek wajib berarti enek sunnah. Berarti oleh kowe nyembah wit. Mergo wit iki perkara sunnah. Kowe nyembah wit iki nyembah sing sunnah. Mergo sing wajib mung Allah, berarti kowe oleh nyembah sing liyane sing hukume sunnah. Pun paham. Ya senajan karepe ora maknane ora ngene. Tapi lek dengan istilah kang wajib berarti kan mesti enek wajib mesti enek sunnah. Padahal terus dibeneri karo Imam Sanusi ora ana kang hak disembah. Nah ini dibeneri ngeten. Kejaba Allah. Lah mulai kapan kalimat hak niki diganti dadi wajib. Tapi sing masyhur ten pondok lek manani la ilaha illallah niki perkara salah dadi istiqomah diuri-uri ngilmune sampai saniki gara-gara napa? Pentingnya belajar ikhlas ten mriki. Dadi jenengan ben sinau lah. Rugi loh, tanpa ikhlas wong iman tanpa ikhlas rugi. Ini perkara salah mau mergo ikhlas dadi diuri-uri sampai sakniki. Nah, ini sing bener. Kitab-kitab ngeten iki nggih. Jenengan Mas Didi sing tahu kuliah, Wisnu tahu kuliah. Saben buku kula tulis buku. Buku niku lek terbit, niku ten mburi dhewe mesti wonten tulisan ngeten. Dilarang mengkopi atau menggandakan buku. Tapi lek kitab ulama yen padosi wonten mboten tulisan ngeten. Mboten. Ulama niku ikhlas sing kados ngoten niku. Kitab kan mbok kopi mbok gandane sak oke-okemu sak karepmu. Tapi lek tiyang sakniki sing jarene mergo hak paten, copyright sak piturute saben kitab, saben buku mesti wonten tulisannya dilarang mengkopi atau menggandakan tanpa seizin yang bersangkutan. Tapi lek kitab ulama mboten wonten. Kitab ulama cetak wis pun ikhlas. Wah mbok gandane anu ikhlas. Idadine diji sampai sakniki. Kayak contohnya kayak Imam Ghazali, Ibnu Athaillah niku tiyang sing lahire uripe tahun 800 sampai 1000. Saiki tahun 2000. Kalimatnya tidak dirubah sedikit pun setelah sekian ribu tahun. Niku lek ora mergo ikhlas apa sakit. Sakniki jenengan malah, jenengan sakniki nuturi putramu nggawa tulisan utawa gawe cangkem. Wah, paling teko anakmu wis rubah kalimatnya. Tapi tulisannya ulama 1000 tahun tetap diji sampai saat ini. Kalimatmu kowe nuturi anakmu, mungkin kalimatnya sik padha, tapi teko putu mungkin tuturanmu wis ora dinggo lho. Atau tetap dinggo ning kalimatnya wis dirubah. Nah, tulisane wasiate bahasan ulama utuh sampai saat ini. Orang sing rubah ya tetap dipelajari terus. Tapi omongan dene anak, lele bocah sing sregep, sesuk wis lali, Pak. Omongane sampai aku mbiyen tau dituturi bapak. Ngene wis lali. Kowe tahu, kowe eling tuturane bapakmu apa? Bapakmu ora pati ikhlas. Kan ngono logikane kan ngono.
Niku perbedaan bekas, wong ikhlas niku bekas. Ya, makanya hati-hati saesti. Sing ngertos jenengan dhewe, kula ora perlu ndodoki atine sita-sita. Mane sing paling angel ya suwe kuwi. Kuwi ngajine rapati jelas, wong dhewe ikhlas ra ikhlas omahe tetep kan kanggo kan ngono lho. Ya pati ra jelas kuwi. Setengah kelas sih. Mosok 10 tahun pisah-pisahnya ra enek ngono Mas. Lah yang paling angel kan kowe ya toh. Hati-hati saya. Oke, kula bunderi. Nggih. Pentingnya demikian. Iman ini sami dengan ikhlas. Pun paham? Nggih, pelajaran ini. Hati-hati ya, cedak oleh kiai, cedak ngomong penting niku hati-hati. Enenge malah petita-petiti. Gus Bahak niku nggih. Jenengan nek pirsa ngajine Gus Bahak sinten YouTube ngoten niku. Niku ngajine Gus Bahak tahun 2009, tahun 2014. Niku boomingnya sakniku. Niku saking ikhlase tiyang. Zaman semono ya ora mikir iki tak nggoring YouTube, zaman sakmono dereng wonten YouTube. Jangan pirsani ngaji-ngaji sing asli lho nggih, sing potongan lho nggih. Nek ngaji niku Bahak sing asli niku sak jam punjo sing payu-payu oleh subscribe wakeh niku lak sing potongan-potongan digawe 15 menit, 30 menit niku wis uploadan tahun-tahun sakniki. Tapi sing ngaji niku Bahak asli sing sak jam punjul niku uploadan tahun-tahun 2009 2010. Ini saking ikhlase Gus Bahak. Nah, wayahe moncer nggih moncer. Bukan berarti terus gak moncer niku mboten ikhlas. Sakarepe pangeran. Nih, terusannya dugi iman. Wadah nu selawe nu. Sungguh Allah telah menolong kamu mukminin di banyak medan perang. Ingatlah perang Hunain ketika jumlahmu yang besar itu membanggakan guna bagimu dan bumi yang luas itu terasa sempit bagimu. Kemudian kamu berbalik ke belakang dan lari pincang-pincang. Wis. Nggih, pelajaran terakhir wau iman utawa ikhlas. Nak pendete hadis Kanjeng Nabi. Lawa terjemahane riyen. Terjemahan ini perang Hunain. Perang Hunain itu terjadi pasca Fathul Mekah. Tiang Muslim 12.000, 10.000 dari Madinah, yang 2.000 orang-orang mu'alaf yang baru masuk Islam ketika penaklukan Mekah. Lawannya orang kafir 4.000. Di atas kertas jelas menang, gitu. Jadi dibanding nih perang Badar, Uhud, Badariyin 313 versus 1.300. Uhud 3.000 versus 10.000. Niki menang wong Islam kabeh. Walaupun nanti Uhud akhirnya kalah. Tapi sempat menang. Senajan 3.000 sempat menang. Akhirnya 1.000 dadi 700 versus 3.000. Mergo sing 300 minggu melarikan diri dari medan pertempuran. Nanti karek wong 700 musuh 3.000. Menang. Akhirnya ditelikung Khalid bin Walid. Perang Tabuk 10.000 versus 30.000. Menang 10.000. Menang terus. Islam menang terus. Walaupun jumlahnya sedikit tapi menang. Giliran perang Hunain jumlahnya luwih akeh, wong Islam sombong. Sombong mriki maknane menghilangkan Allah. Kalah.
tertinggal 3 orang. 1 Sayyid Abbas, 2 Sayyidina Ali, 3 Abu Sofyan. Abu Sofyan nyekeli tali kekange Rasulullah. Jadi Rasulullah numpak jalan, numpak iman, tali kekange nyekeli Abu Sofyan. Entek melayu kabeh. Akan dibengok karo Sayyidina Abbas, bengok karo Sayyidina Ali atas perintah Rasulullah, balik kabeh terus akhirnya menang. Paham? Yuri perang ini. Dan saat ini pelajaran. Kau pendetnya hadis ini. Tidak ada zat yang paling mudah tersinggung marah utawa cemburu melebihi Allah. Jadi Allah itu zat sing paling tersinggung, gampang cemburu, gampang nesu. Kapan mulai tersinggungnya? Ketika kalian atau ketika manusia melakukan kesalahan. Melakukan kesalahan yang paling parah adalah kesalahan tauhid. Tangan-tangan. Kesalahan tauhid. Kesalahan tauhid itu pun dihitung mriki. 12.000 yakin menang karo musuh petang. Paham begini? Rasulullah pun pernah melakukan kesalahan tauhid. Kanggene Rasulullah salah nek kanggone dhewe ora. Rasulullah niku lek Jibril bentuk wahyu. Niki awal-awale. Rasulullah niku mesti nerokke. Misal Jibril mulai Kul huwallahu ahad. Niku kanjeng Nabi nerokne. Kul huwallahu. Wedi lek kanjeng Nabi mengkela. Akhirnya Gusti Allah dawuh. Dawuh napa? Kowe iso apal, ya mergo aku, kowe lali ya mergo. Dan ini terus ditarik tentang ilmu pendidikan, 80% tiang paham niku mergo ngrungokne, sing 10% niku nulis, sing 10% niku mutolaah. Ngulangi pelajaran ini ten omah. Ini jenengan yang kene mau lungguh tok ben rokok-rokokan niku bobote pinten? 8 luar biasa. Nah, kesalahan tauhidnya di sini. Tetap kita bicara nih iman. Percaya apa enggak? Wa alimu. Kan berarti kan wa alim. Ya pun sing duwe ngilmu sing kan. Anjena dibagi al ulama warasatul anbiya. Ulama niku pewarise para nabi, dadi ngilmu niku waris. Lek waris niku sak leh muwai. Nggih to? Lek bapakmu randuwe bondo sing mbok waris apa? Jadi ngaji ngeten iki jenengan diwarisi ilmu pira karo Gusti Allah, nggih Allah sing paring. Maka ilmu waris niku sing nentokne langsung hukume sinten? Allah itu Kanjeng Nabi. Dadi lek wong wedok bojone ditinggal mati sing lanang, wong wedok oleh 1/8 lek duwe anak. Lek gak duwe anak 1/4 niku Allah langsung ten Anisa. Dadi ngaji ngeten iki padha-padha ngrungokno oleh pira beda tergantung warisane pira. Maka posisi nulis niku ngendikane Imam Syafi'i cukup ikatlah ilmu dengan nulis. Barang sing ditaleni niku kadang-kadang seucul mboten. Tapi lain iki mboten 80% pencapaian untuk makanya guru kadang ya macam-macam. Bar nulis papane bek. Enek guru sing apian, silakan ditulis dulu. Wonten yang dihapus kan? Wonten. Misalnya teknologi canggih, sampai dihapus sama diri di
foto. Tapi itu kok percuma ora dimutolaah. Ayo padha ae. Tapi baliknya napa? Urusan iman iki lho. Gusti Allah niku tersinggung banget. Lek panjenengan mlaku sak mlaku ora krana iman. Nah ini sing kemudian ditarik mriki. Contoh bab ngaji. Asbab-asbabe ngaji ini diguwaki. Pun jenengan contoh kula lah, kula sithik-sithik jenengan contoh. Kula niku wonge sithik ya tetep bengak-bengok ngeten iki, ya toh? Kula tetep nulis papan apa mboten wonge sithik. Lek wonge akeh kula ya tetep bengak. Kula mboten nate pengarepun kula naudzubillah, kon seneng kali jenengan naudzubillah. Mergo kula seneng kali panjenengan niku ndadekne hijab kula kali Allah. Lek jamaah akeh kula semangat, lek jamaah sithik kula males. Berarti kula golek ridhone jenengan mboten golek ridhone Gusti. Pon jenengan pados kiai sing ngaji wong 6 goblok-goblok pisan sing semangat ku golek kiai tak pengen roh. Lah wong akeh ya semangat, nek wong sithik ya bijing mawon nggih, iki mung rada mendung-mendung iki. Ya kula pun teruji ngene Mas Min tiyang pinten Mas? Ampun cek ngene Mas Min. Dewi ini sing keng mriki mung kula ale ndendet ale sore. Iya, kan ngeten iki tetep mulang kula nggih tetep ngeten iki. Oh sing teko wong kaya mari ono kabeh tetep ngeten iki mulang kula nggih. Ora tau ning gang. Lah jenengan nggih ngoten. Wis jenengan nikmati mau, maksiat iso nikmati mosok pas taat ora iso nikmati. Ganjeng nang Allah. Mane kula wis naudzubillah ora bakal seneng kali santri, ora bakal seneng kali jamaah. Sekali ini kula seneng dalam artian seneng sing ngeten iki sing mempengaruhi ati kula, entek kula. Sami kados perang Hunain. Mergo wonge akeh dhek yakin. Akhirnya malah diwalik oleh pengiran kalah. Nek kulino ngaji sithik niku enak, nek ngajine akeh ya ora kaget. Nek kulino ngaji akeh jamaah akeh mukhibin akeh terus sing ngaji sithik meriah. Jadi asbab-asbabnya dilangi. Belajar ngilangi asbab-asbab. Sing marai kowe seneng ngajimu apa niku dituruti, dilangi suwe-suwe. Maka bahasan ulama ngendikan kanuragan lan pengawasan duduk tujuan, apa ngrame takonono. Kowe gelem ngaji mergo ning kopine. Ora apa-apa, niati ngopi suwe-suwe ning suwe ngajine terus kopine carane kok. Yang bisa membuat jenengan semangat taat niku napa? Niku dilakoni sih. Suwe ning suwe ditinggal, asbab niku mulai ditinggal. Lah jenengan ngaji wis tahun-tahunan, mosok sing nggondeli asbab terus. Niku sing dadekne hijab panjenengan kalian Allah. Apa masalah iman? Ini pembahasan kita masalah iman. Kon, nggih, medeni iki. Masalah iman itu medeni. Kanjeng Nabi tahu kleru ten mriki. Ditukani langsung kali Allah. Ditukani. Kula kesupen Quran. Nek panggih kula taos ning ngene. Dadi apa Jibril niku macakne wahyu, Kanjeng Nabi niku mesti nerokke. Ummi nerokke. Ditegur kali Allah lewat surat yang diabadikan dalam Quran. Kowe apal ya mergo aku ning subhanallah kowe ora bakal lali lek ora sing lalekne aku. Dadi mbok rewang ngono ummi tetep ora bakal eling lek ora tak eling. Jadi Allah langsung dawuh dalam Quran kula kesupen. Jadi Kanjeng Nabi pun pernah salah dalam bertauhid ngeten iki. Mergo dhewe saking medine lek ora apal karena dia harus menyampaikan ke umatnya. Paham ini? Atas dudukan Allah. Oke, jadi poinnya di sini nih. Nguceklan Allah sing tenanan. Wis ngaji niku barang apik, jenengan elon-elon ning kelawan perkara-perkara ora oleh apa-apa. Iman sing ayat 28. Ceritane ngeten. 28 nggih, terakhir ning Lampung. Ketika musim haji, wong-wong non-muslim masuk ke tanah haram.
masuk ke tanah haram. Padahal kan ayat diwingi pun dingendikane tanah haram itu hanya boleh dihuni oleh orang-orang yang statusnya muslim. Paham tadi ini? Akhirnya tiang-tiang non muslim ini diusir. Ketika diusir, sahabat sami matur dumateng Kanjeng Nabi. Duh Kanjeng Nabi lek jenengan usir, terus aja mangan apa? Mergo tiang-tiang non muslim ini masuk ke tanah haram untuk dagang. Musim haji loh. Dagang. Ternyata kali Kanjeng Nabi diusir karena sudah jatuh ayat At-Taubah ayat 2 sing wong non muslim kudu metu teko tanah haram diparingi wedal dengan tetangga. Pun paham ya? Lah ternyata ketika musim haji berikutnya wong non muslim mlebu ning tanah haram untuk jualan, untuk dagang. Karo wong muslim ditampa mergo dhewe pengen iso mangan, pengen iso blonjo. Niki riwayat Ibnu Abbas, putrane Sayyid Abbas. Akhirnya sak badone tangkep ngeten iki, mandhap ayat 28 iki, terus kali Allah diparingi hujan. Pun, paham? Ya sebab nuzule. Paham? Lah sing iman ten pundi Gus? Yen iki wae lek jenengan wis didhawuhi karo Gusti Allah non muslim tidak belum masuk tanah haram, ya wis ditetepi. Senajan kuwi secara akal mengatakan lek ora nek wong non muslim dagang niki nek ade mangan apa? Ayo Gusti Allah tersinggung. Ini makanya kula sering matur dumateng panjenengan. Wong zina mungkin sik iso disepuro karo Gusti Allah. Tapi lek dhewe duwe keyakinan aku lek orang lonte arep mangan apa niku dosane luwih gedhe timbangane wong ngombe saged disepuro kali Gusti Allah. Tapi lek Pak Mariono zaman kuwi ngomong ngeten, hiburan ini liyane ngombe apa? Lah kuwi mungkin malah ora iso disepuro Gusti Allah. Padahal hiburan saliyane ngombe kan akeh. Nyenengi bojo, nyenengi anak kan hiburan. Tapi kowe duweni keyakinan hiburan kuwi mau ngombe om. Lah niku Gusti Allah dukane nemu. Seolah-olah Gusti Allah ora iso mangani kowe. Paham nggih? Akhirnya terjadi hukum tunggal. Terus mriki nggih. Tanah haram. Ini hukum fikih. Tanah haram itu tanah yang diharamkan oleh Allah sing wong kafir ora oleh mlebu mriki. Wong kafir mlebu mon ora oleh. Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Malik niki tanah haram. Wonten utusan dugi Eropa misal. Wong Eropa kan wong non muslim. Maka ulama tiga niki lek utusan iki wong non muslim, dhek kudu mandeg ning kene. Sultan raja sing Islam sing manggon ing tanah haram iki metu teko tanah haram nemoni utusan iki wae. Paham? Kalau Imam Abu Hanifah karena dia statusnya sebagai utusan, walaupun dia non muslim dia boleh masuk ke tanah haram. Ini perbedaan mazhab. Paham ini? Tanah haram. Sing nomor kali tanah Hijaz. Tanah Hijaz niku panjangnya sampai teko Irak, lebarnya sampai teko Syam. Niki wong kafir oleh mlebu teng tanah Hijaz, tapi tidak boleh lebih dari 3 hari. Paham? Maksimal dengan 3 hari. Siji loro telu. Terus negara Islam. Orang kafir boleh masuk dengan perjanjian dengan muslim setempat. Oleh urip ning kono, oleh bangun rumah ning kono dengan catatan dia sudah mendapatkan perjanjian dengan muslim setempat. Yang tidak boleh orang kafir masuk masjid. Gak boleh. Jadi kaya orang Kristen sing manggon ning Kerang, niku iki. Pak. Jadi
Jadi wong Kristen sing ning Kerang, ya dia bisa hidup di Kerang. Mereka dilindungi oleh undang-undang dan Pancasila. Tapi wong Kristen aja pisan-pisan mlebu. Paham nggih? Negara ini dibagi telu nih, siji, loro, sampai ayat waliko sing kerang paham bisa ngerti. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.